guys, kembali lagi bersama Bedil Sobek Official. Oke, hari ini saya mau berburu keong sawah dan belut di mukbang langsung nanti. Piye Mas? Yo omong. Wis iki tutorial. Dicerut ngetok ngono. Ora iso mancing ora yo mutas ya to. Oke. Cara ngendrim belut. Ngendrim belut. Ini dalan banyu ya Mas, Mas semproti. Dan ini dalan banyu. Gino. Wah. Itu masuk dalan banyu iki. Tuh guys. Perlu dicerut-cerut ning ngono kuwi. Suwen mancing ra gudak kok mancing. Indrim. Ini jeru. Terus apa sing digoleki lek jeru?